Tunggu pun di terakhir. Haddatsana Sulaiman. Niku, mulai haddatsana Sulaiman bin Harb nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi haddatsana Sulaiman bin Harb qala ngucap sapa Sulaiman bin Harb. Haddatsana ceritani nang kita sapa Hammad bin Zaidin, Hamad bin Zaid. Qala ngucap sapa Hamad bin Zaid, haddatsana ceritani nang kita sapa Ghailan bin Jaririn, Ghailan bin Jarir. Dan Mutarrifin saking Mutarrif, qala ngucap sapa Mutarrif. Sholaitu salat sapa ingsun ana ya ingsun. Wa Imranu lan Imran salatan kelawan sijine salat khalfa Ali bin Abi Thalibin ing dalem burine Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu ridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Ali bin Abi Thalib. Fakana mongko ono sapa Ali bin Abi Thalib. Iku idza sajada ari kalane sujud sapa Ali bin Abi Thalib. Kabar mongko takbir sapa Ali bin Abi Thalib. Wa idza rafa'a lan ari kalane tangi sapa Ali bin Abi Thalib. Saking sujud maksudnya. Kabar mongko takbir sapa Ali bin Abi Thalib. Wa idza nahadhu lan ari kalane tangi sapa Ali bin Abi Thalib minar rakaat ini saking rong rakaat. Utawa rukuk loro. Kabar mongko takbir sapa Ali bin Abi Thalib. Falamma sallama mongko alikalani wassalam sapa Ali bin Abi Thalib akhoda mongko tumandang sapa Imran to nyekel masalah ibu ini biyati akhoda nyekel sapa Imran biyati kelawan tangan ingsun. Setelah salam itu Imran bin Husain biasanya Imran bin Husain memegang tangan saya. Faqala mongko ngucap sapa Imran, laqad shalla, teman-teman salat bina kelawan kita. Sapa hadza ikilah wong salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kelawan kaya salati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au qala utawa sakun. Au qala utawa ngucap sapa Imran. Rawi ini sakun. Au qala utawa ngucap sapa Imran laqad dzakaroni. Teman-teman ngilingake sapa hadza iki wong maksudnya Ali bin Abi Thalib salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ing salate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan oleh Mutarrif ini. Ceritanya dari Mutarrif melalui jalurnya nanti Ghailan bin Jarir kepada Hamad bin Zaid
Tadi apa namanya diteruskan kepada Sulaiman sampai kepada Imam Bukhari bahwasannya Mutarif itu berkata, saya sedang sholat bersama Imran bin Husain. Sahabat Imran bin Husain ini Masya Allah luar biasa. Bahkan diceritakan itu sering apa namanya itu mimpi bertemu Kanjeng Nabi juga. Hanya ketika dia itu waktu dulu pernah berobat, istilahnya berobatnya itu Imran bin Husain itu berobatnya pakai itu tidak apa namanya disetrika, jadi gawe banyak apa kaya disetrika awake sing panas, gawe bahan panasan ning awake disetrika itu terus nyebabne orang impi malih dumateng ketemu Kanjeng Nabi. Terus langsung dheweke nganu iki dieling-eling iki soalé nganune ora sangguwi apa jenenge gawe apa jenenge pengobatan dengan al-kayu apa-apa istilahnya ngoten niku. Dadi di setrika awake. Tapi ya memang itu termasuk pengobatan yang cepat nyepet nih untuk sembuh itu loh ceritanya. Tapi ditegur istilahnya dia dari apa namanya seolah-olah mengurangi dari kezuhudannya sahabat Imran bin Husain ini, seorang yang ada lagi cerita Imran bin Husain itu sing napa niku pernah itu diajak malah ini ternyuh nih Mas, Masya Allah sampai Insya Allah Imran bin Husain itu ketika saat itu diajak Rasulullah untuk kepada apa namanya itu untuk menemui putrinya Siti Fatimah, ya. Datang samanya Siti Fatimah sampai tempatnya Siti Fatimah sana Rasulullah dodok setelah dodok siapa niku ya ayahmu abimu ayah abahmu abimu ingin masuk bolehkah aku masuk ke dalam bersama siapa engkau wahai ayah itu cerita bahasanya ini saya dengan sahabat seorang sahabat yang kuajak ini. Terus setelah itu maaf ayah kalau dengan sahabat saya sekarang ini tidak memiliki apa pakaian yang untuk bisa menutupi tubuhku gitu. Katanya Siti Fatimah hanya satu lembar pakaian saja nanti kalau hanya bisa itu nanti harus akhirnya dari Kanjeng Nabi muni dia nganu dibentuk disilang segini loh ini hanya rambutnya yang bisa belum tertutup itu Rasulullah akhirnya melepas imamah beliau dilemparkan ke dalam terus akhirnya setelah itu dipakai Siti Fatimah untuk menutup kepalanya ini antas ngerini ngoten kehidupan Siti Fatimah lalu setelah itu apa namanya bagaimana kabarmu wahai putriku saya sedang sakit ya wahai Rasulullah saya sedang sakit dan sakit saya ini bertambah lebih parah lagi ditambah dengan bahwasanya selama 3 hari ini aku belum bisa makan wahai ayahku saya baru 3 hari ini atau saya belum bisa makan ini tidak ada makanan saya ditambah dengan lapar 3 hari yang 3 hari Rasulullah jawab ini sambil itu akhirnya sambil menangis itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun mengatakan jangan bersedih anak-anakku saya sudah 3 hari ini yang belum makan juga gitu. Siti Fatimah matur kepada Kanjeng Nabi nah kenapa engkau tidak meminta kepada Allah wahai ayahku andaikan engkau meminta kepada Allah pastilah dikabulkan apapun yang apa engkau minta Rasulullah menjawab ya bukanlah ya apa namanya tentang ini aku memang bisa meminta kepada Allah apapun yang aku inginkan tapi yang menjadi persoalan adalah memang ini adalah jalanku bahwasanya aku lebih memilih kehidupan akhirat dibandingkan kehidupan dunia ini sampai 3 hari ini kurang bab ini kurang malah gerentas bener putri ini Kanjeng Nabi kudu selembar pakaian ya Allah rambutnya sampai akhirnya Rasulullah melepas imamah pun yang sudah
yang sudah usang ya Karim ya Allah. Nggih, niku mulane nek sing niki ning babul ning bab-bab nganu sing tentang ngeten iki kita melihat bagaimana kesederhanaan Rasulullah, bahkan sampai demikian putrinya Rasulullah tapi bisa menjelaskan kepada putrinya, ya Allah ya Karim. Jadi di sini disebutkan sahabat Imran bin Husain bahwasannya dia sholat di belakang Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka ketika Sayyidina Ali sujud maka bertakbir, ketika angkat juga bertakbir, mau berdiri dengan bertakbir. Ketika salam maka Imran bin Husain itu berbisik-bisik kepada sahabat nganunya, memegang tangan daripada sahabat Mutharif, temannya Mutharif ini, lalu mengatakan sahabat Imran bin Husain ini, seorang ini telah sholat sebagaimana sholatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, atau dalam riwayat dalam Sakun bin Rawi dikatakan dia mengatakan, aku teringat deh sholatnya Rasulullah yang gini gitu. Jadi sholatnya Rasulullah gini gitu. Mulano perlu saksana dewi mengiling-iling guru-guru kita yang soleh-soleh itu sholatnya piye ngoten niku. Tonggo carane ndongane piye. Lek kula iso sandi aku ngoten niku. Ngeling-eling wedal kula riyen tak salat ngoten niku di belakangnya kiai. Delok nganunipun lek ndongane kiai napa wiritane sampai apa wacanane sing diremeni lek salat Jumat niku napa. Lek selain dina Jumat niku napa, lek subuh niku sing diremeni napa niku wonten anu. Memorine ya termasuk niku perlu dieling-eling. Oh, sing paling temeni lek niki lek dinten Jumat niku yai biasanya mau sing al Jumat niku, tapi yang berakhir niku mulai in za'amtum annakum awliya, orang-orang niku sampai nanti terakhir surat Jumat. Setelah itu naik rakaat kedua pasti pakai surat Al-Munafiqun sing belakang-belakang tentang infak, tentang harta itu. Allah akhirtani ila ajalin qarib niku sampeyan dan niku kurang emot yen ngoten iki masyaallah. Ada anunya memang nggih ngoten niku awake dhewe. Kadang-kadang awake dhewe kan anu, karena guru biasanya kan memunggahne mungkin delok gurune malih ngoten. Ora gurune karena ora tradisi dari kita kan menjaga ngoten niku. Ora mangtune basane awake dhewe sak karepe dhewe. Nek sak karepe awake dhewe kan biasanya sak karepe ya wis karep kuran gini. Tapi anu orang-orang dulu itu memang kita melihat gini ku haliyahnya ahwal dari orang-orang ulama-ulama sebelumnya. Babu sunnatil julusi utawi iki bab mertelake sunai lungguh fit tasyahudi ing dalam tasyahud. Wa kana lan ana sapa Ummu Darda iku tajri sulungguh sapa Ummu Darda fi salatiha ing dalam salate Ummu Darda. Jilsata rajuli kaya lawan kaya lungguhe wong lanang. Wa kanat lan ana sapa Ummu Darda iku faqihatan wadon kang pinter. Fakihah, fikih, alim. Jadi sunai julus di dalam tasyahud ini. Umi Darda di dalam sujudnya, di dalam duduknya itu seperti sunai. Ya podo lanang wedok ya memang nunggu ngono niku. Ini Umi Darda terkenal sebagai orang yang fakihah. Dalam tasyahud niku kan kita di situ ada tahiyah. Apa makna tahiyah? Di tahiyah kalau tahu ya ada seorang kiai apa artinya tahiyah ini apa mas? Tahiyah niku wahia makna secara anu niku matudlah min jami'is sholawat wat thayyibat ay ahlakit thahirah. At-tahiyat ma tudlah min jami sholawat wa thayyibat ay al akhlaqit thahirah. Dan ini yang namanya tahiyah itu segala sesuatu yang bertemu
berkaitan dengan baik itu sholawat ataupun thayyibat. Bahasa ringkasnya itu akhlakut thahirah, akhlak yang suci. Ya, jadi akhlaknya yang suci ini maksudnya segala hal yang berkait dengan kesucian. Makanya dengan tasbih subhanallah, kita mengucap subhanallah kan mensucikan Allah dari segala kekurangan, dari segala hal yang menyebabkan Allah itu dipandang kurang. Itu namanya tasbih, mensucikan. Makanya akhlak ini, akhlakut thahirah, Allah ini maha sempurna dalam, sampai istilahnya ini untuk akhirnya tinggi bahasa mentok ya. Kita itu memiliki keterbatasan dalam bahasa, lalu ungkapan untuk kepada mengungkapkan kepada bahasa verbal lisan itu terbatas sekali. Nah, padahal bahasa rasa tidak terbatas. Rasane wong sing mengungkap ning ngene kuwarpe ngono seluwih jero meneh daripada masalah ini pengagungan kepada Allah misalnya ngoten niku. Tahiyat. Fa idza huyitum bi tahiyyah fahayyu bi asana minha aurudduha alayah niku kan ngoten. Lagi Gusti Allah wis nyiptakne awake dhewe tok ngene awake dhewe terus tahiyah balese awake dhewe ning Gusti Allah ora nganune apa-apane. Tahiyah awake dhewe diijat kan diwujudkan oleh Allah saja niku mawon awake dhewe sulit untuk kembalikan, untuk menghormati kembalian dari Allah Subhanahu wa taala nggih. Ini urung nikmat-nikmat yang lainnya yang luar biasanya. Makanya wis langsung gur bahasane lek maos at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah niku hanya keterbatasan dari bahasa-bahasa verbal kita. Ya itu sing kalimah sing paling tinggi ya niku mau at-tahiyat dari sajane niku al-akhlakut thahirah. Betapa suci, maha sucinya Allah dari segenap kekurangan dan keterbatasan. Wis maha sempurna dan maha sempurna. Nah, makanya dengan kata at-tahiyah itu ini dalam satu sisi, yang satunya dari sisi yang lain, at-tahiyah di situ juga bermakna daripada bahwa annal mulka lillah. Jadi satu sisi ini berkaitan dengan tentang tahiyah daripada al-akhlak thahirah. Yang kedua berkaitan dengan bahwa semua kerajaan, semua apapun yang ada di muka bumi, ciptaan semua ini adalah milik dari Allah, yang menciptakan Allah dan yang memilikinya Allah. Jadi niku. Wal mulku at-tahiyatu ay al-akhdut thahirah salatut thayyibat dari halal bahasa ini karena awake dhewe sepatus ketika niku mengucapkan niku sepatus betul-betul dengan pengagungan, dengan tawadhu'nya kita, terus juga dalam waktu posisi itu juga menghadirkan salam kita kepada Nabi Muhammad SAW dan menunggu sampai Kanjeng Nabi menjawab juga. Wa bihi hadatsana Abdullah bin Muslamah an Malik an Abdurrahman bin Qasim an Abdillah bin Abdillah annahu satani Abdillah iku kabar sapa Abdillah ing Abdurrahman bin Qasim. Bapake jenenge Abdillah, anake jenenge Abdillah. Lah nyelok ya padha Abdillah. Ana sak temene Abdillah iku kana ana sapa Abdillah iku yaro. Ningali sapa Abdillah Abdullah ing Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma ningali ya tarabbau halisila sapa Abdullah bin Umar fi salat ing dalam salat. Idza jalasa arikalani lungguh sapa Ibnu Umar fa fa'altu mongko agawe sapa ingsun ing kaya lakune Ibnu Umar. Wa ana utawi ingsun yauma idzin ing dalem mengkono iki dina iku hadisul sinni
wong kang isih enom umure. Fanaha mongko nyegahni ingsun sapa Abdullah bin Umar. Fanaha mongko nyegahni ingsun sapa Abdullah bin Umar. Wa qala lan ngucap sapa Abdullah bin Umar, innama sunatus sholati angin pastine utawi sunai salat iku ayan tansiba ing sing jejegake sira rijlaka ing sikil sira al yumna kang tengen watasna lan nekuk sira al yusra ing sikil kang kiwa. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun, innaka sak temene sira iku taf'anu nglakoni sira dalika ing mengkono-mengkono tarabbu fi shalah itu ya tarabbu fi shalah balik ini ning rujukan iki ning masdare tarabba ya tarabbu faqala mengko ngucap sapa Ibnu Umar inna rijlaya sak temene sikil loro ingsun iku la tahmilani ora nyangga apa rijlai ni ing ingsun. Nah, kabotan sikilku iki ora kuat iki nyangga krana lemune ya. Nggih kabotan mulane aku ora iso tunggu sikil lek lungguhe dengan lungguh sila. Nek muni ngoten niku. Nek wong dhisik kan anut-anut ngeten iki lho delok. Oh sahabat Ibnu Umar nek salat ngono. Jadi delok ngono wae penak. Boleh mendelok sangko hadis gur maca hadis tok maca coba. Wong kabeh wong saiki wong Islam kabeh lekas pomo langsung ngerti Islam baru dek ora usah ndelok wong liya langsung maca hadis. Bingung mesti salat piye iki. Ya dhewe gur ndelok ngono kuwi. Malah saiki tambah enek sing salat terus enek tambah aku ya sok-sokan nganu enek sing nganune arep gegem. Dhisik-dhisik aku ya ora tau ngeruh lho zaman nganu iki. Zaman diyen lho, saiki kan enek sing wong lek salat karo tangan. Ini wis ada variasi lagi. Sing asal jangan sampai nanti hanya driji satu yang di. Jangan sampai variasi ya Allah ya Karim. Ya jenenge ya memang kini sing urung ngerti mungkin anune. Hati sendi nek sing anune ngono dhewe sing anune. Jadi tasyahud iki ngoten niku. Terus niat waktu salam niku assalamualaikum niku ngucapne salam dumateng para jamaah dan juga para kalau imam lho niku nyalami mukminin, muslimin, mukminat, muslimin muslimat dan juga para malaikat. Dadi assalamualaikum niku ngucape ngoten niku di awake dhewe niku waktu tasyahud niki sing perlu tambahi donga-dongane nek sing tambah banyak niku nek iso. Ya apal ora apal ya. Tapi perlu niku mulai dari pelengane niku amil tusuan wa dhalamtu nafsi faghfir dan bila ila anta ma fili ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma anta alamu bihi anda muqaddim andal akhir sampai niku harus donga serang dari fitnah dajjal barang niku lho. Na'udzubillahi minal adzabil qabri wa adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Wae donga niku disok-sokni sak kata-kata mboten napa-napa. Termasuk nek penting niku nek kula mulai mahasiswa ini ngumpulne dan banyak menghafalne niku dongane sing ning anu niku ihya niku donga-dongane mulai Siti Aisyah, Siti Fatimah, pada Siti Ajane Rasulullah niku ada lagi doanipun sahabat Abu Bakar, dengan Nabi Khidir, Nabi Ibrahim, doanipun sinten niku Nabi Isa. Banyak niku lek diapalne. Karena ya wong donga niku napa niku wis duwe jalur dhewe ngoten lho. Seolah-olah sing dongane para nabi iki wis duwe frekuensi. Frekuensi niki 96,3 kaya radio niku lho 96 wis nyambung ning kono dongane lek gawe donga kuwi. Tapi nek dongane dhewe mbuh frekuensi ini gawe nomor piro ngono kuwi. Kodene iki ora nganu nggih. Lah nek dongane Kanjeng Nabi Muhammad barang wis
awake dhewe anu niku enek frekuensine ning kono niku wonten. Di dalam niku ya. Jadi namanya ini Abdullah bin Umar, cerita daripada Abdillah ini bahwasannya dia melihat Abdillah bin Umar itu sholat itu dengan hari silo di dalam sholatnya. Maka dia harus akhirnya tiru-tiru. Lalu Abdullah bin Umar melarang orang ngono kuwi nek sholat, padahal itu karena memang waktu itu si namanya Abdullah itu masih umur muda gitu. Orang ngono kuwi sunate sholat itu kakimu yang kamu satunya itu dipancat nih, ditegak nih, sing tengen, sing siji nih diselop nih, dilebuk, ditekuk di bawah itu kepada itu. Lalu kalau ningali jenengan ngoten nek sholat. Nah, ini kan berarti kan sing dilihat ada panutannya, sholat itu ngono itu. Lalu setelah itu dikatakan aku iki masalahe ukur kuwi sikilku ora kuat tak ngono ning posisi di kaya ngono kuwi. Sahabat Abdullah bin Umar itu. Termasuk sing napa niku wa ana yamin hadis sing mana nggih. Termasuk penting awake dhewe kados niku di posisi atas sahud wau. Tasahud wau makanya itu adalah seperti dialog loh. Dialog ketika kita dengan Kanjeng Nabi, assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, lagi nunggu jawaban dari beliau dan juga jawaban dari Allah ketika seolah-olah assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Itu juga termasuk mengatakan mulane di dalam ihya niku disebut nih la iso waktu-waktu ngono kuwi dengan awake dhewe dengan betul-betul tadzarru dengan tawadhu, betul-betul sing pas khusyuk seolah-olah niku memang dialog, betul-betul kita mengingat dialog ketika Isra Mi'raj Kanjeng Nabi kan di situ. Assalamualaikum ya Nabi wa rahmatullahi dengan peristiwa menika to. Di peristiwa Isra Mi'raj perintah ning ngoten niku wonten dialog assalamualaikum dan assalamualaikum wa ibadillahi sholihin. Wa bi ilaihi